Damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Kandhak bleguduk suwaru gembol semorante hawela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Inggih nggih. Kula tampi malah kaget raos sing manahipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Inggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Penemban. Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Ya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Iso. Ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tek teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Didol.
Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nambani. Aku. Oh, tok nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok prisa? Lho, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe derajate ngaceplik, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep, lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang. Mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karangka Dempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya omong ngene ya Semar, kersaning anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karangka Dempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakanapati Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya, kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to, Pi?
Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeking Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh inggih menika Sata Kurawa. Terus sing ngajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dinguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendheng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula isa disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ngelmu kula niku mung ngelmu celimen. Ngelmu kula niku mung ngelmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan. Luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora isa, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kalih Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pangajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole somo nante dawela lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban ciladan. Ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati?
Nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra. Ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro Dik Pate mengki ndak. Kula ora masa kijenan ora dikanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Pun to, sampeyan mboten sakakean gunem tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Truk? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong? Oh. Dian. Gong. Gong, ngapae? Durna teka. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Ah kuwi senengan karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwaning kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilik kok. Tanteni
Dina, rong dina, telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu yang waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ora tegel bapakku e. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajake kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksude karo kawula karang kadempel ora diboyong kabeh. Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM-e rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Lho. Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro. Daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getih kowak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku, aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuaning Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuaning Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar muni ki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang minter tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge?
Ora to ya kowe. Ngono apa Cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kate dayan. Wah, panas maning jajaran sertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecak pirang dina? Kowe ngecak apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna musuh Bagong, lu wong ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane Durna. Ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna kuwi sapa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani ro Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, trewet banget e. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe plorak-plorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke, Gong sadar Gong cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kalen biyen ndek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampean iku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa?
ngladake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngeleh. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat kok. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Wih lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere tak nggo bengok mak senut. Pokean sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning merga sampeyan percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. 1. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka 2. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning merga sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pait. Dhuwur ngambung ngisor gede. Oh, tante. Ngawur. Ha. Munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu, kapinteran. Durna iki ora duwe ngelmu, kawaskitan. Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok, Til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, munia ta iki? Kowe kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ah kaya Vespa tenan e, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak totok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget-banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku, anggepe kaya njur menang-menangan dhewe.
Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Ayo. Kok adol Bagong? Ah lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis ben. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge, Tru? Ah ora ngerti sarep tak omongke apa. Oh jenenge Alah apa? Ah jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. ha iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak Bagong. Wis aku terus Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blanja. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik. Ah niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolo isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki ngene iki. Ya aleman ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sedana ora dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur anggere wani ro Durna Ardiwangi, wani ro Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku Satriya Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, ora. Wah ora krasa. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng Bagong.
terke nang kono, wala sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, "Yo, matur nuwun." Terus mangke nggih to? Setan wong tua kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau Bagong, wis mangkel tenan aku. Asem kok. Akhire ling ngedhuki padase atos banget e. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Ah wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yang iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora jawa-jawa. Wong wedok ya anggere ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak Pejagung Caturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir mengko aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Mas. Ngestaken dawuh. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa, ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe.
Butuhke aku kowe. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Paranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Kowe, aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing Gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo tamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Mikir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat Tru. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Meng kalbu bagus. Terus ya.
Wah, garing. Dasar keparanyata. Awake ming sak biting. Majone peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo. Ora gelem mulungke Semar. Karang Abang, Karang Kadempel. Piye? Karang Abang, Karang Kadempel. Wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu. Geleleng ora. Kowe kok geleleng, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kewandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah direh. Petruk wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho.
Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nyo. Nyo pecahan, guys. Iki wis 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah kowe. Nyo pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendel ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah siramu nyo guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe wis jeleh kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah nyo. Weh, tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyong wis. Weh lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyong. Nyong wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok nyo ayo. Kuwi ngapae? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nyo ayo. Mburi wae nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Iya aku ya iya kok nyo. Ayo areng apa? Mburi wae nyo, mburi nyo. Wadange cah kendel isih. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nyok, sampean pangeran pati tak punjung nyo. Lek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nyo, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyo, malah tok entengke patiku nyo. Pecah sirahmu. Nyo. Kowe iki domongi ngayal lho, wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Kowe kaya nyanyi malah. Nyo. Bismillah. Ya. Kowe kabari sik sadurunge. Ya piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes.
Utang loro rasah. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Woi, banyak. Wis. Akene mung semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jeneng aku. Mati jeneng aku. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kadhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Ucek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karangadempel iki ora duwe salah ora diluput karo negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karangadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa klugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono.
Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Oke to apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus sekali, ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong Binathara kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe. Karen mboten. Bebek adus. Dik Pate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dik Pate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara Ngastina nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Dik Pate? Bebek. Oh, mancan kadang-kadang ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Dik Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga Dik Pate.
ing Semare koden prayitna semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwandarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwandarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan. Nggih, Pak. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Apunapi Adi Guru? Marmanipun rika lenggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ning Bale Marti Kunda. Krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njageng sanipun Kakang Narada. Bab menapa? Inggih menika muganipun Semar Badranaya. Inggih pun Kakang Ismaya. Anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemakarya gara-garaning Kayiwangan. Menika Kakang, lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken? Menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi? Wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Tata lair boten ganggu kalian kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula. Leripun krana hawa panas ingkang sumunduling ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan. Mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang. Alah dalah. Nyatlangening kalangguan agar pandan moncar tinon ler kagonang surem sorot tetan padang kasolan bajaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga dereng dangu sama imbal wacana katrenjuh sawaning pandya benari durga karya cingak kang samya mulat pandhita kang ngarewang setindha kondang Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Awana Bana Margana Samirana lan Marayang Durga Permanyana parigawi apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan nyuwun mangapunten Pukulun awrat tinangisan diningpun Begawan Durna nalika semana prapteng wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widhaken bilih gagal anggenipun badhe amboyong Semar. Krana sak mangke Semar badhe ambangun jiwa. Mila tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados
samangke saged njugaraken Semaranipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Pandya Betari Durga. Banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Bu Kulun. Samangke sepatus ngemotaken dhateng Semar sampun ngantos bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Bu Kulun jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun ngayanipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula Bu Kulun latri penggalih dhateng kula Bu Kulun. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adhawu. Bener kang dadi atur kita. Tumuli ra usah dadak kewalang ati kang dadi ati kita. Ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel. Yen bisa bakal ndak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya ngene bakal bangun jiwa. Yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun, sayekti kita ora usah melu-melu. Ulun pribadi ingkang bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya. Pandhi Prabu nggih kula monggo kula dherekaken. Wonten dawuh. Ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul pulute kita ngerti. Kekuwataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru-biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kulun. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo pulu dipun titip saya karo aku Bathara Indra.
Maranos mubang wangaruna katinetraning uga rapo sabdaning kokila ren kanikara sagatar kene dungane engkong ler wuwusing bene panca papatokeng ayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar, aku go prapta ning Karang Kadempel Petruk ing Swana negara Mandura tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang
jumangkahaken suku ngrembyahaken asta. Menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut. Tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangres agung kawula dase negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwih-luwih. Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi? Mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kodrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sak mangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih, supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk, Ndara. Miat tangening kalangguan klar pandan moncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos partosan mbal wacana ingkang setumyup saking dirgantun kiwah pikulon Jatimurti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya wae. Den mrayitna semuriris eko balik titiyani gandayani Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat bangun jiwa. Apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh
padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti Ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajai para titah. Ing aja-ajai para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawur-gawar-ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manik Maya malah tedak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimudi kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Pan ya Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel sak pirangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata Ndara. Madong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar nadan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manik Maya mau merga saka pamothaing Bathari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya aku tak bali marang kayiwangan Pandya Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh.
pindho gawe ndadak sambat tekan Kayiwangan. Tinemune Wang Kulon Bathara Guru ora bisa ngalahake marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampyaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora persis sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. Wapure ora. Kowe ngentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula to ngapa nulis apa to apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok, Tru. Perhatian. Aduh. Tru. Aduh. Ndasku buyar banget, Tru. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Tru. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Tru. Hoi! Wah, apa cakae? Wah. Den, ketiwasan to, Lho. Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah ning mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metro. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elinga Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petro, Gong. Iki kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripun, Ndara? Wah, weneng sing Kang Slupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe ngelang supi adikku Bagong iki karepmu piye kowe?
Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Iso diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Oh to. Tok apake mawon pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Nya dhewe ora temandang ndara-ndara ketemu demit-demit kok malah cilaka engko. Ayo. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Terus? Aku ketemu dong tak kabari ya. Apa nih? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jo dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal minggir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ana ngembruki ora.
Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka Gusti. Mutar mata wis nyandungi apa Kang? Mbok medani apa ora nek Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane dhewe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplak Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet mung ditiliki kok ora entuk wis mari apa urung mung ditiliki kok ora Teguh Yuwana slamet tak gawake jero barang ngene lek kok ora entuk Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domong kok. Diantro asli. Kowe nganu medani sing tak buka matu. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Hagene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki.
Kideme brayet. Ngendi-endi anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora. Aku senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Tegayane slamet-slamet saka saning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diathongke. Takira apa e? Wah, badut Bagong ora. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak kamu wah wah rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bergasaan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mbata Baturetna kene. Ganggu gawe konangan aku mbala geni. Nyuwun pamit. Bali. Somadangi jagatuk mungu sapucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara ya slamet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca. Namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mila kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon. Mbok menawa Gusti ngeparengaken benjang saged pinanggih malih Ndara.